tuwin datang ngerausaken Begawan Durna. Omong ajele-jele. Anggo lari nang putra niki Bambang Swatama. Swatama, kowe nanti cah bagus. Swatama. Kowe aja mati ya le. Kowe aja mati Swatama tugel kulumu. Katiyuping angin sumiyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan rilis rumrang kantaning puspita ong karengwan putyaniro sa Dwijo warom brengengeng lir swaraning matu bronto manung sumsarining kembang wis ketinggal medal saking pesanggrahan. Mala sapa? Wong tuwa iki nek omong klera-kleru. Mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati. Niku katondo nek sampeyan pun pinilih dados senopati, Den. Ning satrio kapatah dados senopati niku mesti atine bunga jer menika sing digayuh. Ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun.
wis dadi senopati kok suntrut guyanipun mriku wonten menapa? Ngabdi Semar nyadung dawuh, Den. Kowe mau krungu ora to, apa? Surak mawurahan manengker gumuruh. Wadya Bala Kurawa wis ngetoni senopati. Oh iya. Weh, domongi kok. Apa iya? Kandane kok ngeyel. Tarungoke sing madeg Senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung Sekar Inungsih mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Samapta ing gati sawika ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Hei. Kok meneng wae? Iki nanggo gara-gara wae to? Ora. Wah, jan diwasa aku nyiapke catatan lali janjine. Iku bengi ora entuk nganggo lali janjine. Empan nggawa papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, Bagong gugat ngono kae. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki cerita. Waduh. Nah iya iki mongsone perang Broto Yudo. Broto Wudo? Yudo. Yudo ora Wudo. Tak parani nek Wudo. Ngawur kowe ora nekat senan. Broto Yudo. Ngestina ngetoni Senopati Begawan Durna. Wah lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh. Ha to, sing wis ra ono sapa wae? Sapa sing ra ono? Ayo ka Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis dot. Kurawa iki semengkari pira? Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werku, Ndara Mangka nek karo Ndara Werku, Ndara Temandang Karya. Wah. Wah, kaya dewaning antaka. Maksude dewaning pepati, Ndara Werku Ndara nggawa gada rujak pala glundungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850. Cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun, enten napa kok sungkawa sing dipenggalih napa awi? Dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadya Bala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo Senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake jaya kawijayan Aji Japa Mantra. Marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah ora kena susah ora kena sungkawa kudu seneng atine ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten. Gus Ndara jembaring dawuh napa Den? Lah kok malah tingkem netrane barang kula cedhaki napa kula pun boten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedho biok sing tanpa gending sing gosok nggo gusah manuk ting krumpyang omongan kula boten manggagas siti-siti oh ngoten apa pripun nek pancen wis ora digagas boten apa-apa ning rasah susah teng arepe panakawan ora usah mel-melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mang tutuke le susah. Mang tutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa. Men prajurit do mati kabeh Ndara Janaka ora rampung gone sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara. Ada apa? Kok sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan prajurit pirang-pirang biak. Sak nalika do wedi kabeh jemparing tumpange gendewa uncake teng akasa clurut Kurusetra udan jemparing wong 20.000 mati kabeh. Alasan iki kok terus ming pripun iku
Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang. Di Madeg Sinopati do surak-surak kabeh. Ure, ure Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan iki teng ngarepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik. Urupe ku alik, urupe ku alik. Terserah, terserah. Ora arep piye-piye. Dilekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung, Go. Heeh, kowe pinter ya, Truk? Ah iya. Kuwi ngopo ya kuwi kok dadak nyempit kembang bareng arep modar? Wis tak antil modal. Syarat iki. Mbok menawa wong kuwi arep kepanah, kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadanging pun ngakang, Yayi, Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah mau ngakang kuwi nalindring Dorowati banget ngerti tresno lawan si Adi, mulai Yayi, ayo cancuk taliwondo adep ana perjurit para soto kuro ngapan digantiring Begawan Durna Janaka ora masuk Punta Dewa, Punta Sinuwun, Sinuwun Punta Dewa kadanging pun kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Truk. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi, Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae. Apa ya Wara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Heeh. Si Kandri, Sri Kandri. Si Kandri wis setrep ding ya? Ah iya. Sri Kandri. Heeh, Sri Kandri. Batobat, Pak. Penjenengan iki menapa lho, Kang Mas? Pangeran penjenengan niku kang menapa? Ing ngatasi maju wonten paparatan kok penjenengan niku mboten mboten gadahi jiwa satu katus mengatem niko mengulang apa ya yang lingsem tipun perisani dengan piyai kata kalau teri paring dawo pengenan kalau teri paring dawo nah masuk itu sopo ya gong doro berku doro kok kaya bojoku nek nguyo lakon piling kura mau nih kan ngeterke nguyo malah digusah lu digusah piye taruh kok iso kon jopo. Wah aku kon ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ki ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jelamprong, jelamprong. Wah, adikku di, adikku bocah bagus. Ojo sedih, yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko, wah. Jaroko, kurang gede. Wah. Rodo antem sithik. Wah. Gede sithik to, ha? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Kowe muni piye, muni piye? Aku akon gede sithik. Ora iso. Dutel-utel iso engko padake kowe ora crucel cengelmu ora dutel-utel ya ora piye-piye awe ora ora tanggap ping sae mbok jajal dombeni pli kita apa bel heeh orang ya kualek kok. Sana bagongnya anu ndara sapa ndara sapa Gatut Kaca kita itu oh Abimanyu ndara Abimanyu sugeng meneh oh iya Kromo no maling ora ngerti kene to Gong Kanjeng Rama kelingan putra ing Tanjungan Nom pun Abimanyu Rama kula atur nyusul wonten ing peperangan Rama kula atur nyusul wonten ing peperangan kulo kapoping rono madyologo Kanjeng Rama kula aturi nusul dateng ingkang abdipun Abimanyu ingkang putra rinanjab dening para soto Kurawa Kanjeng Rama
Petro. Nun. Kok gue sembrono. Mudir. Aku nek kelingan Abimanyu. Rasaku isih kaya dicocok bojrone. Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu matratap pikirku. Sing akon niki. Niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Kowe malah ning angkringan iki apa? Lagi pesen es teh. Iki lho masalah. Masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki wadil mudhar iki lho sing akon swara ndur Abimanyu mau sapa? Aku kowe manut. Iki nesu tenan, Gong. Aku wae sak ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Mundur. Piye, Mas? Kakangmu Petruk kuwi ora percaya ndase. Oh iya, ora mengerti dipercaya. Nah, pecah ndase mudhar ya, Nyok. Mengerti dipercaya ora. Engko didung ae dipercaya, kaya celengan. Ngeten, Petruk mboten lepat. Petruk ora salah mergane. Sampeyan ya susah. Sampeyan nek susah, terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok. Mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Mer, hei. Wah. Ora antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iki melek iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Eh, sebabe Petruk mimba ndara sapa? Abimanyu. Abimanyu. Abimanyu nyuwara ndara Abimanyu ndara Janaka kaget. Terus Petruk dicutuki sirahe. Sing akon nyuwara ndara Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu wis nangis kok ndadak nyuwara padha ndara Abimanyu. Apa? Kowe meneng wae apa? Aku rusamu. Iki anake sapa e? Ambu. Oh, sudah anake Semar terus. Iya, iya. Nene tekan sesuk-esuk wae sudah anake Semar. Iya. Semar ngopo-ngopo rasane ditulungi. Ha iya. Mun kon jukuke wedang rasane jukuke wedang. Iya. Sing aku ora dianggep anak kok. Petruk, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kuwi sih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu dirancap dening Kurawa. Nanti wujude kaya landhak. Nggih. Kula ya kelingan. Kula ya kelingan, kula iki saiki nek kelingan ya isih nangis. Kowe yo weruh dhewe. Kula sing gotong kandhane. Ya iki ya ajur api wae rasane. Isih loro-loro. Wis Petro. Oh. Ijo meneng ora iki? Mantel kabeh. Oh, wis ora ana sing ngotok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun, sampun cekap semanten, Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Nun, Semar. Mar, eh. Gue naik kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh.
aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Sing iwon. Ning senopati Ngestina dudu wong baen-baen. Maen baen. Ora ni kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengko nek disetrap pripun? Mergo guru niku main ngelmu dateng panjenengan. Sebab nek ora mboten menggo ngiwa. Mengko saya aduh. Terus? Ora nyambung. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Hus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen ana laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa. Ketapno prajurit ing ngaombyong laku ning senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Kondo derek mal kula wonten dawuh ngerti yo lamun wektu dina iki aku ingin kudu madeg senopati nanging dawuhing Koko Prabu Kresna dawuhipun Kang Raka pripun kanggo syarat kamenanganing pendhawa untumu sing siji kuwi kon njabut. Iki lho. Iya. Terus mongko ditaleni kenur. Dinggo kalung kowe Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Petok. Syarat liyane napa mboten nonton? Ora ono, kudu kuwi Kakang Semar. Mudiar Petro prek Petro wong aku ki ora turu aku ki ora merem kok tetep nekat Petro wonten dawuh ndara ngeden ndara Janaka iya Petro Petro kuwi nggawa obat. Kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku Petru. Petru Dimas Negula. Kula wonten maring dawuh menapa, Ndara? Sekene men-men dituruti wae. Ngko ndak bingung nek ora dituruti. Petru kuwi isih nggawa sing sak bungkus isi luru. Ngesake ngemenika iya sakmenika mindhak ya wis rasah wae Petru wis tak untire wae rumangsa Bagong yo aneh-aneh wae yo reng yo nyambut gawe nyambut gawe wiwit titi mangsane yo tutke ndara truk yo Maju, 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 maju
mawurahan manengker gumuruk. Jambuing perang madaning tegak kuru kasetro nenggih perang Bratayuda jaya binangun. Sinopati negari ngastina Begawan Durna. Nalika semanten nitih kreta sarwiyangu balubal jemparing madaning tegal kuru kasetro. Mulat Trisang Arjuna sigra madeg wonten ing satengahing tegal kuru kasetro nenggih Nalendraing Pancala. Nggir, nggir, anggir Arjuna kula kemawon nggir. Anak kula Madukara nedheng dados senopati mila kula boten wantun nungkak krama kalian panjenengan. Jejering senopati ngemadeg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun langkung Nalindra. Kanjeng paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten. Krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah. Palilah kados menapa? Menika ingkang kula antu-antu. Menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna. Kumbayana menika kalian Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah. Sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupu ing Rana Madyalaga nggih. Pandhita kang kinarya wangsit Bendha Kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendinggone oh oh lele oh. Oh, jebol tanggaping Sasmita anak Prabu Ndarawati menika dadi pujangganing para Pandhawa. Bareng krungu yen to Begawan Durna ing kemajo ning pabaratan, anakku lanang Madukara Janaka ingkang didadekke senopati. Ora jeneng mokal kabeh jemparing ingkang wis tak umbolake ditatas pedhot kabeh dening Janaka. Ya. Lah kok iki ora pangring. Iki kaya Nalendraing Pancala, Drupada, Sucitra. Oh, iki tunggal guru karo Kumbayana. Iki dadi pancatan gonku malesku dituwa lara wireng nalika kowe sia-sia karo Kumbayana. Sucitra, Sucitra. Kowe ora weruh karo aku. Tampanana pusakaku laring badhak tak umbolake ning antariksa, ora sirna mergo layu. Aja dundang Begawan Durna parang. Oh. Wah!
kilat kesit pindho dadit lombaing jembaring datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada kenging pusaka jaja tembus gigil butul prapteng walikat nalika semanten sirna margolayu gugur madaning pabaratan mulat Kelurahan Petruk Kanthuk lah mati Petruk empun, wah sikit mau sampean li teko telat. Loh, telat piye? Sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok. Wah, kaya ombak gumulung lorot. Mriki wadyabala ya pirang-pirang grutu campuh teng tengah. Begawan Dana Nite Kreta ngumbulke panah cung kali Dara Janaka ditampani nganggo panah Dara Janaka. Pletas. Sing pletas sapane? Panah itu gel. Aku gak nek sembrono. Ki wektune serius. Loh, aku ki takon. Lah nggih. Lah terus piye mlayu ngopo? Ndara Janaka sajae kecipuan. Niki toke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikiripun sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun. Ngono Petruk nggih. Perkudara, nggih. Jroning pambaratan kae kowe weruh to? Wah, weruh apa? Kae lho, ana nalindra nite gajah. Glelang-gleleng. Saben jejere geger dheweke ngedoh, saben jejere geger dheweke ngedoh. Sopo kae? Kae jenenge Prabu Permeya. Prabu Permeya. Iya. Gajahe kae jenenge Gajah Hestitama. Terus kowe nggawa gada. Gajah karo ratune kae kepruken gada men mati bareng. Wah, yo. Sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hestitama, Petruk entuk gawean. Gawean kula napa? Bagong nendi? Gong. Eh. Rene. Ngapae? Ana gawean. Sedina pira? Lho. Iki gawean kewajiban perang kok sedina pira? Sinuwun Ndarawati sing dawuh. Ana engken napa sinuwun? Mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati. Nggih. Kowe dawuh karo prajurit Ngamarta, sing separo sing luwih sithik kon bengok Hestitama mati. Sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati. Sing separo sing sithik bengok Hestitama mati, sing separo Asatama mati. Paham, Gong? Paham. Sing akeh kon bengok Hestitama mati, sing sithik kon bengok Asatama mati. Kuwalik. Sing sithik sing bengok Hestitama mati, sing akeh sing bengok Asatama mati. Oh nggih, nggih. Kleru tak pecah sirahmu kowe. Oh nggih. Wah kok le berat ta iki? Ning perkara bengok kok totoh nyawa ta. Werkudara, nggih. Mangkat saiki. Yo, janggae. Ayo Petruk nggih. Yo. Thank you.
Ayo. Ora ngerti karo Prabu Permeya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandhangane tak tedeli. Pendak ana ratu mati sandhangane tak tedeli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa, karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Picis. Waduh. Garmuni. Wuh. Wis gelem iso dicocok. Gong, ayo. Oke. Okay. Wewe. Sing tenaran. Nggih. Ya trole mbengok ning kono ya. Yo. Ngopo? Juragan kejem. Asa ta mau mati, asa ta mau mati. Hesti ta mau mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo, Gong? Oh, ndoro werku ndoro rene. Tak tendang lho, Tru. Ngundang ora tekan ngono. Asa ta mau mati, Hesti ta mau mati. Asa ta mau mati, Hesti mati. Asa ta mau mati, Hesti mati. Yakin Hesti ta mau mati, asa ta mau mati. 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 Asa ta mau mati. Bakal iso ngembari marang panguwasa ning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringyaning Werkudara. Aku ngerti kringyaning Puntadewa. Ora ana sing bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampyo Pandhawa lima bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Negaraden Janaka. Dadah sakule mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yawara Wadyabala sami alok yen to Aswatama mati parandiring mangke sesarengan sami alok Hesti Tama tekaning pati parandine ingkang dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna tanah sanes kejawenmu ingkang keputra pun Aswatama mati mangkana pangudas maraning para Wadyabala eh Aswatama mati eh Aswatama mati Hesti Tama Aswatama mati Aswatama mati Aswatama mati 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 tenan mati tenan Aswatama Aswatama anakku Cici-cicine Begawan Durna sangat tumindak kaya ngene yen ora golekke kamukten karo kowe Satama Satama kowe mati li Yeah.
Bopo. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bom-bom duwe anak kowe. Ning gonmu madeg Senopati. Kregetan nganggo lelakone bapakmu. Liripun kados pundi? Wajah bala Pandhawa mentala mateni Satama. Janaka. Kula wonten dawuh. Apa bener Satama mati? Janaka. Apa bener Satama mati, Janaka? Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten Bapa. Ajeng Satama. Carito Sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma nalika semanten nitih Krita Pusaka kacarita Krita pusakaning Sanata Puntadewa eling-eling nalindra ingkang datan nate tumindak dosa mila
sakilan wonten sak nginggiling Siti utawi Bantolo kaya ngambah Dirgantara. Dene Dyanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma mulat swanipun Begawan Durna. Gandhia lampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra nggih Sang Prabu Darmakusuma. Dadya gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau. Dene jengan diko tawang-tawang tangis. Lho namung badhe nyatakaken kok, Nger. Nyatakaken perkawis menapa? Nalika kula madeg wonten ing peperangan, nembe ngumbar kasantikan guna kanuragan. Dumadakan boten kanthi kanyana-nyana samya alok. Kula wadya bola samya alok yen to. Asa tama anak kula tekaning pati, Nger. Menapa menika nyata, Nger? Panjenengan menika nalendra ingkang boten nate kelepetan dedosan. Panjenengan nalendra ingkang boten nate tumindak dosa. Menapa inggih leres mekaten, Nger? Inggih, Bapa. Namung sak ngertos kula. Inggeng pejah menika wujudipun Gusti Tama Bapa Penembahan Kacarita. Nalika semanten Sang Nata Prabu Darmakusuma paring pangandikan bilih inggeng pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya. Kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama. Sak nalika dawah kalenggak kalianing jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darmakusuma ingkang sekawit sakilan wonten sak nginggiling Bantala dadya anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Sumeneng angger gancang nenggih putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusta Jumena. Anggenipun hangigit-igit hanggeget waja hanggegem asta krana sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening senopati ing ngastina nenggih Sang Begawan Durna. Nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan gadahi kekiatan amung bengok-bengok saryamuwun kados dene lare alit wonten tengahing Tegal Kuru Kasetra ing Ciparsa jumangkah anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke boten wonten kaprawiran ingkang kinaryo anyurung kemanening Sang Trusta Jumena keparenging jawata gayaning para jawata ingkang nganglang jagat nenggih sukmaning Bambang Ekalaya
sigra manjing angganing Sang Trusta Jumenawa. Kertaning baune iblis lanang tak inceng ana ing Tegal Kurukasetra. Saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna. Kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada. Utang nyawa, utang getih, nyaur getih. Ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna. Om. Om. Pinulosoro dening Sang Trusta Jumena para dene datan graita tuwin datang ngraosaken Begawan Durna amung ajele-jele amularing ing putra niki Bambang Swatama. Satama kowe nanti cak bagus Satama kowe aja mati ya le kowe aja mati Swatama tugel kulumu. Mawurahan manengker gumuruh. Samya alok yen to Begawan Durna gugur madaning pabaratan. Sinabet curiga jangganing dening Sang Trusta Jumena tugel tel mestaka diku bal-balan. Dipun soraki sangganing para wadyabala sak Tegal Kurukasetra nglumprok tanpa daya Sang Duryudana. Bapa Durna. Bapa Durna. Sampun pupus bayu kang tapis mboten gadahi kegiatan
Menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan tegal Kuru Kasitra? Kula ngertos. Ing majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina Begawan Durna sakmangke sampun kapuping Rono Madyalaga gugur wonten ing madbaning pabaratan. Kula sampun matur wong salwangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun Getunono boten badhe gesang malih Begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten gadahi kegiatan. Kula sampun boten gadahi kegiatan Rama. Tasih. Ingkang Rama ing Mandaraka nggih. Kula atri lenggah ingkang jejeg anak kula ing Ngastina. Dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa keboro saestu lair batos kula menika wong tuwa kula nek matur ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sintri kula menika ngrumangsani wis titip daging stampel gedhe setetes kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totoi nganggo bandaning salya ingkang larang dhewe inggih menika nyawa kula menika saestu. Prepatukan anak Prabu Mboten pitados. Samangke kula atur nenggo wonten ing madyaning Tegal Kuru Kasitra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedilo mawon kula tak bali teng Mandaraka. Kula tak pamit. Kalistyawati nggih Pujawati. Rama Prabu. Samenika sampun surup surya minjang-injang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih kroto Kasinopaten. Menawi ngantos minjang-injang kula menika boten ketingal wonten Tegal Kuru Kasitra kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi. Iyi matur sembah nuwun kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang nderekaken sengkar patuku Rama Prabu ing Mandaraka kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati. Titip anak kula Banowati Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan inggih kula badhe budidaya nggih. Thank you.
semua bang bang aruno hati netraning ukur apa sataning kukilo rengkani koro saketer om kini dunga nengkong le sing bini panco toketoking ayam bono merak mangwuking pagakan sasat kados dene lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro manah kula sinuwun dene kula mangertosi rawuh jeneng ngandika lumantar suwanten gumriting rodaning kereta tumuli kula medal saking taman jumujuk wonten ing pendhapi ageng nyatanipun Ndara Dasih sinuwun merabing Mandaraka kepareng rawuh wonten ing pendhapi negari ing Mandaraka nanging mudian dados ing kawuningan salebetipun kula nggadahi raos marem tuwin bombok dene slaminipun paduka lenggah wonten ing pesanggrahan kumesar manah kula langkung-langkung menawi kula mireng rijal ingkang muni ing kidul kilen ujaring para sepuh menika sasmita ingkang boten sae namung kemawon mugi-mugi sedaya menika kala wau boten mujudaken satunggiling perlambang langkung-langkung kundur paduka menika ugi boten mujudaken satunggiling perlambang tumrapipun Setyawati inggih pun Pujawati krono kuatore kuatos raos sing manah kula sinuwun menawi rawuh paduka wonten ing kedhatoning Mandaraka namung tetelo badhe pamit kalingkeng rayipun Setyawati jagat Dewa Bathara jagat pangestu mulo Setyawati wonten paring dawuh aja kaduk ati kajrun menompo yen sira garwaku wong ayu percaya syukur nanging ewadene tambuh kelawan apa kang tak ucapake kuwi kabeh ana lambe atining siadi nggonipun kakang kundur marang negoring Mandaraka iki ora ana ingkang dadi sabab sarto jalarane lan ora ana ingkang keduga nyurung nate ing Mandaraka daya-daya tilik marang kedhatoning Mandaraka kejaba amung rasa kangenku nadan satemene umure salya wis ora bocah meneh wis ora ana meneh upama aku ngaturake rasa kangen mesti wae akeh sing padha geguyu lan padha kelisikan dene sak yuswaku kok isih ngucap rasa kangen. Monggo tumrap Prabu Salya ing Mandaraka. Wong duweni rasa tresna kuwi wong sing durung ditunggalake, tegese durung hanjatu krama marang sawijining kenya nanging wis padha nyambung kelawan tresna asih. Kuwi akeh-akehe tembunge mamet prana.
tembunge memalat sih. Yen wis manjing mapanono ing Bali Wisma padha-padha nglakoni bebrayan. Kuwi tembunge tresna asih wis suda luwe-luwe. Wong sing bebrayan wis cukup umur kaya pun Kakang lan Siadi kuwi mongko wis keladuk yuswa kuwi anane mung sarwa njaga siji lan sijine sebab wis ora ana tembung garwa sing ana mung kanca urip. Kanca urip. Inggih. Nanging kok rasaning pun Kakang ora kaya sagedhagan iki. Tresnaku kok kaya dene nalika aku ketemu karo kowe sepisanan. Rasa kangenku kok nalika kaya aku pisah lawan si Adi sepisanan ingkang kawasa ngrabasa marang telenging ati temah kanyut kalimput kaprawasa rasa kangen. Sinten nadyan tembung paduka dipun damel-damel kados mekaten nanging kula mboten badhe pangling kula mboten badhe saged anampi jaran renguning pasemon benten kalian nalika ngasokake sotondo sih tresno kalian kula wis to aja mbok gagas ya bener pasuryaningpun kakangku beda kalau nalika aku ngandhake rasa kangen dek biyen wong ya wis letih pirang-pirang taun sing jeneng wong ki saya tuwa pasuryane saya beda mula ora jeneng aneh Jawati wonten paring adawuh Siro Siadi sekelingan duk nalika Siadi gaweke kelawan pun Kakang wujuding ya kuwi rujak Siadi nalika semono gaweake pun Kakang wujude rujak didahar bebarengan tekan sepene aku ora iso lali kaya ngopo to rasane nalika semono katon nento enak banget ora ana nengkuli marang olaning Siadi Setyawati. Mula gandeng pun ngakang ingin gumono musik ono yang penggaliku tanon oleh kejobaan mungkin aku pengen dahan wujudin rujak aku njaluk moro gage saiki aku gawek no rujak kaya yang kenaliko biyen siro tau gawek ake pun kakang ning aku weling karo kowe aku njaluk sing mbok gawe mau saka woh pelem ning pelem tali jiwa pelem tali jiwa. Yen ora ana pelem tali jiwa, luwung ora sida gawe rujak. Aku suguhana apa sing ana ing negara Mandaraka. Nanging yen ana tukuling pelem tali jiwa, tak suwun Siadi kersa ngolah wujuding pelem mau dadi pekarmaning pun Kakang kaya sing tak kandhake marang Sira Yayi. Sira Yayi Pujawati. Panadya ya ta mong ambar arum. Ngambar arum sang kusuma sang kusuma sang kusuma gembrang gembrang yen ngandika ing batos sang Dewi Pujawati wis tanggap kelawan pangandikaning ingkang Raka Prabu Salya. Parandene mangke siningetaken wonten salebeting batos sampun ngantos kawanguran dhateng Raka. Sigra cinandhak astane ingkang Raka kinanthi manjing salebeting kedhaton ing Ciparso angolahaken menapa ing dados dawuhipun ing Raka. Sumados datan damel gelo penggaling Prabu Salya ing Mandaraka.